Sugeng rawuh para siswa. Mugi-mugi kita tansah pinaringan kesehatan. Wonten teng video niki, dewe arep sinau materi sesorah. Monggo disimak. Keprigelan micoro ing sangarepe wong akeh sanajan ora gampang, nanging iso disinauni dening sopo bae. Salah sijine keprigelan sesorah. Sesorah kalebu salah siji kagiatan micoro ing sangarepe wong akeh. Sesorah utawa pidato tegese micoro ing sangarepe wong akeh utawa umum. Ono uga kang ngandharake pidato utawa sesorah yaiku medharake gagasan utawa panemu kanthi migunakake basa lisan ing ngarepe wong utawa pamireng akeh. Ancasing sesorah yaiku atur pambagyo, atur kabar utawa informasi, aweh panglipur utawa hiburan, lan pangajak. Perangan-perangan kang ana ing sawijining sesorah antarane salam pambuka, purwaka, isi, wigati utawa surasane pidato, pangarep-arep, wusana, lan salam penutup. Salam pambuka yaiku ngaturaken salam sing sepisan. Purwaka yaiku atur panuwun dumateng para tamu, lan ngaturake atur syukur marang Gusti Kang Maha Agung. Isi yaiku kabeh perkara kang diwedarake. Isi kudu diwedarake kanthi cetha. Wigati utawa surasane pidato yaiku inti saka isi kang wis diwedarake. Pangajeng-ajeng utawa pangarep-arep yaiku pangarep-arep sing diwedarake marang wong kang ngerungokake. Wusana utawa penutup yaiku nyuwun pangapura menawa ana kekurangan lan kaluputan. Salam panutup yaiku ngaturake salam kanggo mungkasi sesorah. Pidato utawa sesorah iku diwaca ing sangarepe wong akeh, saengga menawa maca iso migunakake metode kang beda-beda. Metode kang lumrahe kanggo maca pidato yaiku kaya ing ngisor iki. Metode naskah, metode apalan, metode ekstemporan, lan metode impromptu. Supaya anggone sesorah iso disinauni kaleksanan kanthi becik, mula sing sesorah kudu enggatekake bab kaya mangkene. Cekap semanten pasinaonan dinten iki, mugi-mugi saged dipahami. Matur nuwun.